Oke, masih dibalik dengan Ferry Music. Raquel. Dan Bowie Production. Oke ya. Apa ora kelingan Kelingan curhat. wingi genggam tanganku, Aduh. curhat tentang mantanmu. Curhat wingi but. Ning saiki malah ninggal aku. Sae. Aku pamit sayangku. Arep itu kelompok piye? Tacune genggamanku. Matur sunu wis mayungi derese udanku lan ngancani kesepianku wingi. Terus go ngopo aku ngancani Kok tambah gabut? selama iki. Ayo buat bola-bola. Yen akhire kowe milih Milih siapa? bali ning bojomu, remuk nang ngene iki. Perawan anak loro ya. Kewangan nganti nurut dawane dalan, tak turuti berharap iso duweni. Wis tak korbanke wektuku, isih wae kalah karo mantanmu. Sakit ini rasa lan usahamu doaku rai so terteni ning hatiku ngapurane sayangku sing menang tetep masa laluku. Opa Asik, Ferry Music, Kowi Audio, ayo asik. ayo bola-bola. Yang mau goyang boleh. Ditunggu nanti buat joget dan nyanyinya di sini. Tak akan disikap kuingmu ngapusi seolah mencintaimu. Sak gedene langit, aku sing ngerteke sikapmu. Terus go ngopo aku ngancani selama iki. Yen akhirnya jadi apa? Yen akhire kowe milih bali ning mantanmu. Ayo, Sekolah nganti nurut dawane dalan, tak turuti berharap iso duweni. Wis tak korban